kowe nang karo rata mantuna. Apa mbok ora kewedi karo kowe ayo. Nanti papane wong Bolto itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gurum tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gurung kowe metu coba legane aku padha. Toto trap silaniro ngejo makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto Werkudara, nggih. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancen kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ha terus kudu suntik. Njaluk dit. Ah, Petruk mbadarke senengane.
Petro dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dhuwure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati, Bagong, mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya, Bagong. Nggih, mboten. Rarjo, sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pengantenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Benakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Bendara Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nunggu mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petro wonten dhawuh. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan. Drama punapa ta merah hengson prihatin mas pogong micil. Tuda tanpa karyo sangkang renemekan gusti kelong rino sak sekarnyo. Ponokawan, ono podene siro tak timbali malah nangis. Petro maturo yogene ono lakon opo ponokawan. Nuhun pangapunten. Kula niku jane boten kuat
ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya, Gang. Heeh, wong listrike mati. Angger entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, meneng sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewane mboten mireng kabar. Ora Petruk, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anteng sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pon bapak niku ora iso napa-napa men. Nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa mung mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Urkudara, Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek. Petruk mboten nonton kali Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk.
Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur kok. Lalalalala. Ngapae? Ngapae, ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. 1, 2, 3, 4, 5. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisrui pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih tiga sekawan. Oh, tu, 0, 4. Lho, kok meng papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotokno pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok saling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sediwa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang semban. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja, kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sediwa nggondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti?
Lah biasane ndrawat kudune karo anak-anak ya ngenten niku kok entosena tukake rokok ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong ndrawat kudune kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggrekane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka jamu sing jimat mlocot. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura. Dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh, mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Lo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendoro nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria ku nek goro cethel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha. Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Dira lupan. Teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ora satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didom wong loro. Apa-apa kok didom wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dik. Malah nyanyi.
Ayo. Saiki we ngecawa. Truk. Truk. Mangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju yo klebus, mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane ora aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngampar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki, Gong, sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki soluleh. Bangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe antas marang-marang putung. Gecek ndas, wah gecek keti, metu coba. Wei! Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus kliwa sedo. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbalan pustaka jamus Miang Jiman Kiwa Sada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur karo Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glendang nang kono wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para kowe. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwange Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang. Mengko lo mengko pengen sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rama Mandura. Apa mbak ora kewedi karo kowe ayo nanti papane wong bonto itu metu coba lekane atiku rugi apa wi rekoso rekoso kok tak njopo rajos jirih ora sakakan gurum tanpa kon ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung eh metu coba legane aku padha Bagong nun lah kowe iki ngopo nantang koko Prabu kok koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogok. Eh santai. Ah sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ono yo mangkat yo saiki yo ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Kuntal Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten bantos menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara
Janaka lan men mamen. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula lan mamen nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang Sambikala. Waduh kok bolak-balik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Injing wis raken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081-125-250-375. Aku ngitung-ngitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih, ketemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyon pamit sinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dek winganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ini masuk-masuk Petra sadar rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengke ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Sri Kandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati no nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dada. Inggih ngatos-atos. Petune ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus melayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngantem mawon nggih ngabari tok. Iya. Njeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Bimanyu sehat tok? Sehat. Ndara Nakula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Kowe ya Nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang Jayaning Perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih, mbah, ra caturan. Kowe iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sakniki pun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu Lenggah Siniwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karangkademel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara Nakula, anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku.
Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Panglinggaling kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngambil dalinipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye? Nggih, nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh apa ora. Paring adawu Tan Murungo Negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kepareng maring dawuh menapa tatanan para kawulan wajabala aja nganten ing kasemya ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa. Nun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wonting dening dawuh Kakang Prabu. Budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton. Kawono nun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula. Purna gadining pananggilan. Sanoto aso kundur ngedaton jeluk saking gambaran ngenapit apit gambaran gading kadherekaken sangganing perombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandra kaya gumebyar busanane